jroning lelenggan Sang Prameswari tumingal langening praja beksaning Padaya Srimpi pradangga munjangan nyut-nyut keblok imbalan rasih sengkan rebut irama Rutu sasuwing kangsa nyot ngara konduring sangata yamandat saking palenggahan Dewi Herawati nyawisake tirta pawitianing Sang Pinung pamiji ampianing Sang Nata
ing pager tundha manten Ratu wonten pangendika ingkang adhaos sinuwun Marga Kisyadi tumulyang sunga pambagya marang rawuhe Kadang Wingastina inggih ngestakaken dawuh Rawa Paduka Yayi Prabu Ngastina wonten negari Mandura katuran Panakrama pambagi inggih Kakang Ratu Raja sowan kula miwah kula tamping tangan kula kekalih paring pambagi paduka kula ngaklungaken ing jangga kapeteking Pernaja Mimbana Bawaleksana pangabekti kula katut inggih namung dawaos sami-sami kajawi saking menika menapa tatarunanipun Kanjeng Sinuwun Radi Remben anggenipun kondra ngedhaton Yayi Pralampita kang tak tampa pirang-pirang dina wujude dadi perlambang ora yen pinuju lenggahan wae nadyan pun Kakang Nendra jroning liyep-layap ing aluyut tanana ingkang kedulu kejaba mung kekantaning negara Ndarawati. Rumangsaku kaya ketaman Grahana Surya tinemune jebul ambabar lakon. Anut pangandikane Kadangmu Yayi Prabu Ngastina yen ta Winatara samadya warsa etunging kalungguhan iki Kadangmu ing Ndarawati sirna sangka praja ora karuwane ngendi lacak kang sarta larine luwih-luwih dedununge bebasan sirnane tanpa beda kaya pinulunging dewa kedadak rasaning pun Kakang tuwuh prihatin nanging winalik jroning prihatin dadi gemeter usih gemeter dadi kebranang mungguh jlentreh mengkini sasirnane Kadang Ndarawati kumplanging praja ana ingkang tumantaka wani jumeneng Narendra ana negara Ndarawati ora liya kejaba mung Ponak Amusi Setyaka wani malang kadak nglungguhi singangsa nadya gelar Narendra ajejuluk Prabu Anom Harya Wakil nganti pirang-pirang biawara kang wis mebar miturut ature Kadang Wingawangga mratelakake aja meneh to ingkang amung sifating kawula dasih senadyan pepunden dhewe mbuh ora idep tinemu werda sapa kang wani ngalang-alangi karepe Setyaka rawi-rawi rantas malang-malang putung sekawitpun Kakang durung kaget nanging bareng ana pawarta ingkang tak rasa upamane petungan dadi ganjel gelem ora gelem pun Kakang kudu kebranang punggunge Setyaka saya malila kaladuk kepawung dheweke wani ngucap nggone wani jumeneng Narendra negara Ndarawati kuwi sak temene ana sing disamarake ora liya kejaba mumpun Kakang Sagotra Mandura iki tan murunga mesti bakalan jejarah rayah marang negara Ndarawati dianggap aku utik bondo tinggalan Yayi Prabu Ndarawati kang mengkono kaya ngapa kebranange atiku kasan aku utusan Pragata tak kon nyatakake
Aduh sinuwun, jimat pepundhen inggih sesembahan kula sinuwun. Menawi astunipun paduka dereng nguningani sarana netra waloka sampun kesesuan nampi aturing sanes. Amargi kauningan astunipun saya ngreda sumebaring para ambek wadul ingkang wekasan badhe anyipta dardah sakmadyaning ruwang. Menawi ngantos ketemaning mekaten sinten ingkang badhe kapitunan kejawi namung kula wangsaning Ndrawati kang sarta Mandura. Kakang Ratu, kula mboten nama ngumuk angun-angun, kula mboten nama ngawur-kawar. Wontenipun kula sakatang kadyan krik lampit burung katimpul sawaning negari Mandura menika labet anggen kula ngersa keluranipun Koko Prabu Baladewa. Sampun ngantos dipun cecamah dening lamak ing lare kula wingi sonten ingkang dereng ical pupuk lempuyangipun. Wis. Kabeh mau wis keturutu tak dawuhake, dadi nganti tak jabal meneh ilang wibawaning ratu, ora ngerti bawa leksana. Isa to? Wonten punika ing dawuh. Iki mengko sira tak kanthi memanuki lakune Praguta marang negara Ndrawati. Supaya sawega ing gati siaga ing diri. Allah niki putrane terus dikomestaken dawuh. Yai Ratu, wonten pengendika ing dawuh. Aja ngilangake tata krama. Kadang Yayi Prabu Ngastina bakal tak kanthi manjing jroning sasana pambudanan. Jadi leladya. Suami kula dherekaken sinuwun. Galak kati taket ambarong kang pamulu alus manis mawekung sembada kang tetep mandha aku rek pantas dadya semalatku menungso ra tata. Nggih. Sebelah. Apa, Mak? Nonong kok manggon nyang bathuk kowe iki. Ayah, ora petuk aku sedina ya klintingan kok le. Eneng apa? Ora kowe krungu sing do dingendikake mau apa? Mbah, ora pati tak rungokke. Kowe wah apa to? Ngantuk. Lho. Ya ini kok ngantuk. Badutan iki kok ngendi? Kok Pasar Legi. Lho. Ora tata iki. Kene bakal ana pahargyan lho. Gustimu Wisata ora arep dadi manten. Lho, malah wis nakokke aku kok. Apa ya? Wah, nek ndesir nyang wong wis ngriseni. Monggo bapakne ora. Anak-anak luput saka kudangan. Ngalor ngidul dijak. Gembal. Anggere sing takon
Niku pernah napa iki penulisku giuh-giuh. Sajak buka organisasi karo penulis barang. Rene arep dadi menten, kowe nyumbang apa? Nyumbang apa? Kene apa-apa wis eneng. Ora. Kesenian Jawa wis lumadi mau bengi iki beraneka ragam Sri Mulat. Ora. Lah ya ning rak ya kudu ngatonake dharma bektimu ta tumraping kekancan aku kuwi pancen ing bidang seni swara ahli. Bagus. Menyanyi, Ngger.